Aduh Mas Jan. Wah, aku mau mengibar pasang nomor togel marah jedul Jan, wah. Mengbunek sobat sempet. Wah, aku lagi judek. Lah ngopo? Sengit aku karo jenenge Belanda wi. Saling sengit. Sengit monggo dadi penjajah. Ora. Lah piye? Mergo wingi kalah karo Spanyol. Wah, totoan. Wah, aku wis berjanji karo awakku dhewe. Wes raret jago londa-londo meneh. Wis insaf berarti iki. Sing ngomong sapa? Lah piye? Tahun ngarep aku ganti Jerman. It's the motherfucking Eagle Double G. Wis, saiki nek perkara duit gampang. Lah kepiye? Awake dhewe saiki topo wae nanggon uwit gedhe kono kae jare ning penunggune. Ah, mengko awake dhewe njaluk nomor togel bareng-bareng. Oh ya siap-siap. Langsung menyang wae ayo. Yo. Ayo. Topo nang kene. Ya. Yo. Apa? Kok suara? Oh, berarti kuwi penunggune uwit gedhe kene. Wis omong. Kowe do ngopo li ana ing papan iki? Anu Mbah, niki ajeng pados nomor togel. Arep dinggo apa? Ben sugih ben duite akeh, Mbah. Perlu tok ngerteni ya li. Aku mbiyen neng kene mati gantung. Kok mati gantung apa, Mbah? Mergane aku mbiyen ya stres mikirke nomor togel ora metu-metu. Ya.